Tidak loh. Ada piye iki ngene ketok jenengan mah. Terus. Terus jenenge sithik wi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi iki ceritane tukang paket kepethuk bandir, Bos. Gak iso mulai ya ta. Sama lari-lari sik kene, ngopi-ngopi sik dhewe. Yo katet kita. Kang Siran. Lah apa lagi karene je banjir posisi banjir kok. Nyantai lho, engko tak sabrongno engko. Tenang, wong iki. Oke, itu apa ya? Bantale Jon, bantal. Konten kono piye to? Bareng kok kene. Engko aku ya anu medun. Bareng tak terno. Sing tenang ya, Bos. Aja mbok syuting aku tapi mbok syuting iki. Lho. Senja. Asane jere di syuting. Ora apa-apa di syuting saiki. Viral aku kok. Viral ya malah ke artis to. Ora apa to, ora bos. Jadi iki Mas apa sampean? Ora aku jenenge. Mas apa? Mas Cahya. Mas Cahya. Mas Cahya salah Jadi dek anu diketono saiki-saiki to. salah satu kurir paket tapi dia kejebak udan yang kene terus akhirnya banjir kali ini gak bisa nyebrang lagi gawe duwe nyebrang anu kan Iya toh, Dik. namanya kok kono bro piye sing gitu Ketok, tapi aku lagi terus kidul kok jeru sithik, rada jeru. Tapi Oh, gak apa-apa wi. rada apa kadang sampe Engko gak engko montore Kang Siran samene. tak ngono Kang Siran. gak engko ngene ae. Montore engko sing ngarep dijunjung ae. iya Digolekno kayu dijunjung ngene. tapi sik wis ngirim media ya Gak wi karek ngronan tok jere. oh kan bahan kene Mbak karo Patran. Ngene Mbak An mau masuk Diono. Terus sapa kuwi? Lia Fitri, Nanda, Palen. oh saya kene Oh, berarti cara sak turut rono tok to. Engko terus bablas mulai. ya kayak ngopi sik kan ngopi sik bos tenang loh santai sik kata bos oke kopi sik bos ben tenang Gak kopi kan wis bar ngopi aku. anu ya Saya Jaya boleh. Jaya kasih Jaya kalau kasih kono kila ka tit cipol lagi dok tak Mas Anomi ya Repot-repot. anu Jaya apa gula aren iki ben gak kopi iya ya aja siji to lepake gak dipikir to ya telu to ya to tapi anu ya sampean wis telepon wong oman ngene iki urung dikabari sik wong oman kepetheng banjir dhuwit ngono Alah, 4 lho dik. Ya 4 kilo atit yang gawe. Banyune. Oh, ini cukup ora? Ini ki bos kendalane nek kurir terus anek apa wong anu kuwi kepetheng banjir. Kaya Mbak Tit. Nek Mbak Tit sekolah aku mesti montore nyebrang. Lah iki sesuk piye? Motor nang ngene. Nyebrang aku. Wah, omong kamu. Ngono. Jadi Mas Cahya salah satu kurir paket, Bos. Lah, wong urip ning pawan kaya wedi lho. Wong mbakmu turu lho. Piye Padang Bos antre Bos? LED anu apa? Doni, aku njaluk sing Doni apa? Awet, Mas. Niki lho, nek bengi iki peteng. Terus nek misalnya nyebrang ki wedi nek kali kene iki. Soalnya bleng iso wis langsung jero. Hah? Gelem ya? Oke no, Kak, dadi tukang paket. Gelem ya, cek butuh iki, area andeling tapi. Piye? Ada dulu. Montore cek urung anu ya, Bos. Nek siap tak omong nek koncoku. Heeh. Piye nek siap ya diomongno kancane Mas Cahya ki lho. Lho. Soal motorku urung anu. Ya apa to motor? Motor wis apik. Area andeling butuh wong, saulan dibayar 2 juta. Lho. Ki mau piye?
Mana lho tukang paket kuwi? Enak resikone akeh kang paket kuwi. Resikone apa? Ya rezekine Pak. Angger kowe gak ono sanesu ganti camah wong ki ya, Mas. Saya iki lho. Sementing buncine tukang paket kuwi iso ngladeni kan. Iso ngladeni pelanggan. Kalau Mas Iran. Sisi lho, Dik. Sik. Ije. Ini. Lah sakmono yo kelelep apa, Bos? Ya, makane Tapi mesin iki kelelep bisa. kelelep iki. Longko ae ben surut. Bar tak surut teh. Ngopi-ngopi sik nyantai sik. Tapi nek dipikul gak Mat- kira. Motor dipikul. Ya ora apa-apa motor dipikul, tapi ben ngopi sik ah. Ben ngopi sik engko kan sedang cilik. Iku di cepot ben menak Heeh. jongane sing guri. Ngono, Bos. Itu juga sing arep tae. Yo kene Sing dilebih arep. ayu. Enggak aku sing setir masih ben Ya, dua kombong iki. heeh. Ngono. Tere rasa digoceki. Meh happy te saiki malah Iya. Yo aku kalau gue sarae wis ning. Tapi Sarah wis resik. Yo wis tak gue kabeh. tapi dilingkasne sidak. Sampeyan aku munggah apa medune, Mas? Enggak. Hah? Sampeyan aku munggah apa medune? Apa nih? Aku munggah rene apa medune sampeyan? Gak. Ngono, Bos. Jadi ngono, Bos, engko tak tunggu ae nek wis engko tak seberang ae, Bos. Nah, oke Bos. Jadi kita ngopi dulu. Soalnya arep nyebrang no anu motor, Bos. Motor musa mikul. Opa. Nekati ombeni kopi ke yo. Alah gak teko nggon ki engko. Lah Mas iki gak gelem kopi soalnya wis ping pira? Driping 3. Oke, Bos. Ini nyapa to gak paket mar mbok balekno nyapa? Sesuai. Oh gak sesuai. Karo Fotone Murah ndi? nih kok. Mergo murah. Fotone. Fotonya nyapa? fotone duwe ora wae? Foto, video, Kan Mm-mm. gue apa? Unboxing? kudu mbok rekam sik iki. Gak membat. Oh iya. Ini. Heeh. Iki mbok Bener. foto tas koke jebret. Heeh. Nganggo terus mbok video iki lho gak membat. Nah, gak membat. Heeh, lah Piye engko. gua aku carane gua fotoe tak anu ngono ya. Iki anu nen. Iki penuh ana sik, iya ta. Ya. Kan wis kene iki foto fotone. foto sekoke. Heeh. Nah iki videone nek sekop iki gak Mbak. gak membat. Terus engko bareng kok nek wis anu, kamu download Shopify dhisik. Nggo balekno dhuwit. Oh, kudu iso nganggo Shopify, Mas. Iya, gak iso ae. Percuma, Oh iya, gak mlebu. ya kamar. Manet Kan kan. rada ribet emang. Iya. Iya. Karek iya awakmu. Ya kan sampean wis longgar ae engko kayak carane. Soalnya kan kum paham to. Aku lagi iki, Mas. Oke. Besok tak aku tak budal isuk ben kok kene sapa. Ya, belum. Heeh, dadi belek-belekno lagi iki lho. Belek-belek pakai tenan. Ya ya. Iya. Dibalekno. Enggak tahu tetap belek. Oke, Bos. Oke, Bos. Jadi kita mengantar tukang paket, Bos. Pedang banjir, Bos, nyebrang nih, gotong motor. Enggak diri enggak. Enggak terus saya. Tadi mana enggak? Ayo. Ayo dia, ayo aja. Dijunjung wong telu neng kok. Iya. Ayo lah kok Melayu. Ada gandol. Malah Pak kena. Lho lho. Ayo ayo. Ala-ala iki ora medhur iki kok nek ndelok anune wi. Ayo. Tenan ya. Ya ya. Kene wong iki. Bos. Yuk. Ini apa? Bos. Bener kayak dhuwur kene kan? Kene kok ora ya? Malah kali Gede. Niki gede, Mas. Ya bos. Lagi neko to bos. Enggak, wis mau gak ketok kok maune kok. Mang gak ketok. Gak ketok mau. Oh mang gak ketok kah? Gede ya. Iki lho. Gede lumayan. Ning kene iki. Nyemplung nang kene iki. Ujune kok gak banter sampean. Oh, iki kudu didelok sik bos. Ya, iki. Ora. Kene rada aman. Iki jero rewane ngarepmu imput banter. Iki lho. Seru bos, ya seru. Seru.
Lumayan jero sak ngene lho. Keren. Iki lho. Salah satu mantap gede jumlahnya. Ngene lho. Jero kan? Betul. Jero bos kali ini bos, banjir lho bos. Nah, jembatannya gak ketok ya. Nah ini. Itu anu ki. Gak bisa kan? Saya. Saya bos itu culi saya bos. Gak bisa ki. Gotong ora. Kah? Tapi aja dunekne. Aja dunekno iki gocahe kah? Kowe nyuloki ya karo iki kah? Kayak ngomong neng anu. Wis cepat kelelep Mas. Kelelep. Telas engko. Terus. Spot ae. Di panggung kowe. Mantapnya sama datang. Ada wis bisa. Lepas, masak lepas. Seru loh. Kali kau ngene lho banter. Itu lagi. Kali gede bos. Sebenarnya ya kita seter. Ah, aja setere. Lha apa? Lo prengnya bak kan ya? Lepreng cilik kok. Tugel nggak? Gak ngene lho. Karepe penting. Iya maksudnya yang penting. Masih ki ya, ben ngerem, bane candak bane. Sekoke ngiwonengen wi candak. Yo kuwi. Enggak ana sing ngucai motor nguri Mas Ringga wi. Ngarep ya. Iya. Penting rem arep lah candak wine sekoke. Bisa ra apa-apa ki jane mobil ini saya. Ya Jeru ora to? Gustape ngiwonengen. Wes kono Mas, tes teluk engko mati engko. Penting rem ket ya. Nang nguri wi aman kan. Bagus. Halo, assalamualaikum. Tidak loh. Ada piye iki ngene ketok jenengan. Terus. Terus ajene sithik wi. Wes, ngono kan. Selah bos, selah. Selai. Lah nek banyune nyembur Mas. Nalpote. Lah ya toh. Kok busimu kali? Gak busine ora teles kok. Montore jengkingan wae nek banyune nalpote. Ayo rono Kak. Banyu wong ngene. Wah. Kok kali neko terus bos ki. Yoi, no. No, sarah ki lho. Ini ki nek wong gak kendel lah. Turu. Bruke medeni wong, Bos. Muka-muka bae. Wi jengkingan montore. Wi banyu sian. Ya, kene motor cek. Kayak gini langsung angkat. Jengking. Wes ngien. Nang apa nang? Ki kayak. Lha ta wi banyune. Yo. Banyune kok ngono wi ben anu se. Mantar Bos, cuma jengkingi lho. Barang kayak ngono lho, kali aku jero ini. Lah iya. Ki perjuangan ki. Perjuangan. Perlu diapresiasi. Kurir setia ya toh. Wong ngeronan ya. Ki kurir setia ki. Wis cara genek kuwi ala lah pakete awake dhewe tinggal mbegale. Tenan. Gak jaga konek gak apa, Bos. Ya. Gak wis aman, Bos wis. Wis. Napote ngono. Wis aman. Wis aman wis. Sampean dhuwur ya, munggah dhuwur pisan, sampean munggah dhuwur. Lunyu wi mergo. Baneska. Enggak tak kerana wis medhun. Urung, iki marani aku tak marani. Ini emang terus paketku jere keblowo. Tenan ngono. Gede.
gede. Salah belum. Iki gua ana pisan sarae yo. Gerakan ki. Aku dadi RT saiki kok. Sing liyane nek kuwi ben Aglis titik. Perjuangan mencari nafkah ya kok. Perjuangan mencari nafkah. Padahal kali, kalau kan sama ini gitu. Sama ini tak cemplungin ke kuda. Wah, sini mati. Kaya nekat. Bos, itu kan. Iki jerone tak gulu iki, lalek iki. Yang untuk renang, saudara-saudara kalau saraya teko neh kalau. Delok kae, sarah tok. Jajal ta nyemplung kowe. Kere ya, moy. Nyemplung jajal. Takon nyemplung gak gelem Delok tak jerone bos. Jerone. Ini tak gulu lalek iki. Nemen barang iki. Wis arep melompat ya, Bos. Gua ya. Gawe di gua kan ndang gelis anu to. Oh iya. Nggih. Wis siap, Bos. Lemah teles. Gusti Allah sing bales. Mergo barudan lemah telos. Jadi kono pokoke yang menurut keadaannya ya enggak. Ya. Perjuangannya soalnya awake dhewe arep dol ya ramene ae. Awake dhewe iki ya di perjuangan ngono. Heeh. Kono. Awake gak bantu ki yo piye? Yo tanggungan awake. Kono yo nekat kene yo nekat, to. Ora ketangki ngombe somberan penting nekat. Iki judulnya iki bengi-bengi gotoy motor tukang paket. Bukan banjir. Oke, Bos, jadi ngono pokoknya terima kasih yang sudah menonton videoku, pokoknya asal salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.